Sarpo palupi pambukaning carita Riang Joko Bralidah Danawati kang bakal manah Tindhe Puspita Byong Dewi Sandro Pepunden Riang Yung kok kang ngandung juara Koreang sangang wulan 10 dina bebasan perang sabit sisip sepirang luput bakal tumekaning pati poyo Pakde lan poti boyo jerep sing wis bali ndok jaman kelanggengan Riang anak putu poro Pakde iki dina anak putu poro ngleboni patem boyone bangsa kulit putih ya bangsa Walanda Pakde Tungak-tungak no anak putu para bisa kasempatan nglugurna tunggul yuda ing sadur kitir manara galak pati lambok tibuyut suruh Bagong pitik Riang gong najan toh para bangsa kekewanan nanging melok keloro-loro teka lidah Danawati tumuju ana ing katemenggungan Kartosura saperlu pati Sudarma Riang mula iki dina Bagong yen bisa kasempatan nglugurna tunggul yuda ing sadur kitir manara galak Bagong bakal tak tukono pangkringan kencana kurungan sapa lho Sidem permanem datang subawane walang kang alise cemur kadya ndaru lho tunggal yuda kang dipanakang Masara dalah saung sari ora gelem lugur saka papan panggonanmu nyatane ana kang gandoli yang wa Sidraja kang kawitan yang wa pangestune para sing tak jaluk yang wa Yung Dewi Sangkru Sawang galing kulma sosro negara.